Iya, alhamdulillah aku. Pinten, Mbah? 1137 jenengan laire. Nggih. Berarti ngalami kelas londo jenengan. Wah, nggih Londo niku pun Londo pun gedhe kula Londo. Zaman Londo pun gedhe kula. Nggih. Nggih. Pun umur pitung tahun. Ten mriki rene nggih londo, Mbah, jenengan. Nggih wonten Londo. Ten pundi markasipun, Mbah? Nggih namung mlaku-mlakune markase ten Wangun rika. Nggih. Wangun niku kula dayu. Nggih. Ora yo sok mlaku-mlaku niku mubung-mubung. Patroli. Nggih. Kathah Mbah nek patroli, Mbah? Ya. Nek patroli wong akeh, Mbah. Nggih kathane ndak. Wanu do wedi to nek Londo. Wanu do mlumpuk niku ten ngriku niku. Komplit wong lanang do niku. Ten pundi ling Lombok? Ten niku lha niku gen-gen sing dirta niku. Mbah sosial niku? Nggih. Nggih terus? Angge men do mlumpuk makane pun Londo pun babang lho nggih pun do mulih malih Mas. Kok dong lumut niku napa lire? Angge do wedi. Wedi kali Londo niku iku ndak di Jawa apa kepriye ngoten. Ah nggih. Nek dong lumut niku napa nggih Londo mboten mriku? Mboten dilare yo ngalor ratane wae ngalor bablas mangke tekan pedes rika gampangane ngoten. Oh, namung do mlayu ten niku nglumpuk. Nggih. Napa niku ngrisen? Pak Du napa ngrisen? Nggih mboten nak etone nggon sing dhuwur dhewe ngoten dadi weruh ana Londo anu rak do wiruh ngoten Mas. Nggih. Oh, ora nggon sing dhuwur dhewe niku. Nggih Mbah sosial niku? Nggih. Oh, gitu. Ning mboten wonten ngono, Mbah. Peristiwa napa mboten iki, Mbah? Mboten wonten. Misale perang napa-napa ngoten? Mboten wonten. Mboten. Mboten. Namung diliwati nggih. Nggih. Pokoke nggih aman ming wong iki do wedi ngoten lho. Nggih. Nek wong biar do wedi ta jujune Londo do wedi ngoten. Ah nggih. Oh. Namung liwat tok nggih, Londone nggih. Liwat yo make karo niku ceritane Londone jare ana wong Jawa ngoten ceritane. Ini make do kon ngepeke kambil napa-napa namung niku. Oh, namung ngoten niku. Nggih. Kambil yo do diombe banyune niku. Oh. Disane wong kula tesih cilik niku tesih jaman tesih. Nggih umur 7 tahun nggih. Jenengan sinten, Mbah? Lha, Asmane sinten jenengan? kula Yasmudi. Mbah Yasmudi. Ampun Mbah jenengan 37 to, Mbah. Lha, 37 terus gleleng tenan. nggih ngeten iki.